Wah, pesertane sing lopet akeh lur. Sorry lur, kamera rada blur. Sok nek ndedit tuku Samsung S Ultra. Ben nek di zoom sok ketok cetha. Wah, kenarine gede kae lur, apik lur. Serentak dicantolke, digantungke. Sopo kae sing menang lur? Pesertane sing lopet akeh banget lur timbang kenarine mau. Peserta kenarine sithik. Wah, gayeng iki lur, rame iki lur. Sing rame dudu manuke, tapi penontonnya suara manuke kalah karo suara penontonnya. Tapi ya wis ben lur. Gak nonton wae. Kowe jago sing endi lur? Sing abang wae sing biru wae sing putih. Wae sing ijo. Sing gayeng penontonnya lur. Nanti suara manuke ra krungu. Keplok kaya zaman aku SMP mbiyen tepuk salam pramuka, nek iki tepuk salam manuk. Manuk. Wah, jan kameraku elek lagi lur. Blur. Kok ana suara pitik barang lur.
Wah, gayeng lur. Gayeng dene lur ndelok lur. Wah, oh, sapa guys yang menang lur? Oke, selesai di penilaian di kelas Global Factor A. Dan bisa dipersiapkan sesi selanjutnya Wes rampung lur. yaitu PAUD A. Kita kasih jeda waktu 2 menit. Sing juara bayaran ya lur, oleh duit. Duh, kamera lur. Ya, selamat bagi para juara di kelas Global Factor A. Dan bisa dipersiapkan Oke, wis rampung lur. ada di kelas Sing juara seneng, PAUD A. Kita kasih jeda sing kalah full tembrut. Tapi rapopo, yang penting wis wani tampil. Oke, sekian saja lur dari saya. Terima kasih.